Ready malih bos, bibitan jantan iki. Ready 13 ekor. Kepala hitam, kepala merah ya ono satu niku. Monggo sing minat. Barange Black Mamba iki TB-ne 75. Iki hampir rata-rata 70-an TB-ne. Iki TB-ne 78 apa 68. Iki 60-an TB-ne. 65-an. Barangnya super kupingnya kelir rewos tututnya jentit. Ini lempit ini sing kepala merah ini kepala hitam lempit ini lempit ini ngapi lempit rewos bakalnya tututnya jentit. Monggo sing minat screenshot apa ditandai sing pengen takok-takok regane monggo. Barangnya api gak ana sing ciri, nek ciri balik nang bakule ya.